samar pamoring suksma sinuksma winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liyep layap pengaluyut Sigra Mangsa Smedi ki Lurah Badranaya ya ki Lurah Semar Kawistara Usap Kuncung kinarya nyancang barangan menceng sumuing cipta sumunduring akasa ngurgaken kelenggahaning para dewa tumorot saking Dirgantara sing Bang Bathara Indra ning kalangian agar pandamun caratina nerekakunang surum sorotetan padang kasor lan pajaring kaget rasaning atiku Wapukulun dene Wapukulun Sang Hyang Ismaya pareng nimbali karo aku ana wigati apa wa Tara Indra apa wa kowe iki jane tok-tok ora ngerti apa pancen dasare goblok tenan. Lelakon kaya ngene kok dadak takon kowe. Ora. Iki mau ndaraku Permadi keneng pusaka wujute Jalasutra Tampang Kencana. Sing duwe Jalasutra Tampang Kencana ki sapa? Kuwi gaman kadewatan sing duwe iki kowe. Lah kok iso ucul saka tanganmu karepmu ki piye? Moko ditamake keneng Permadi. Permadi ki anakmu, anak angkatmu. Ayo, kowe tanggung jawab apa ora? Nek ora gelem tanggung jawab, tak pecat kamu dadi dewa. Bali nyuluh welut. Lah, ya ini Semar iki lho. Sajae kaya wah, bapake kaya penggede ya, Truk. Jan, bapak ketok. Le sajak sumengko pengawak brojol. Brojol raimu bojro. Iya wo, ojo kesemelang rasane penggalihmu. Aku sing bakal ngrampuhi mangsa Budhawa. Janji Permadi kok nganti ora luar. Ojo takon dosa. Ya wis ana aku Bukul. Tur Pukulun. Ya, Anggara Parna banget panarima ulun. Sira ngaturake pangatepti. Inggih Pukulun kagiat raos sing manah kula. Dene paduka Pukulun mrepeki dhumateng jasad kula. Anggara Parna wonten dawuh. Kowe kuwi kepiye ta Anggara Parna? Apa pancen kowe iki lali karo dawuh ulun? Rikala aku Yasa Keprabon eneng Indraprastha bareng kelawan adeking negara Ngastina biyen. Kekarepanku tak nggo nimbangi adeking negara Ngastina rikala semana. Aku lumawat marang madyaning Wanamarta ketemu kelawan para Gandharwaku Yasa Keprabon ana madyaning Wanamarta. Kraton Kencana tak paringi tetenger ngendra para hasta. Wanti-wanti dawuhku karo para Gandharwa besok kala mangsane negara iki bakal dadi papaning para satriya kang mahambek sadu budi. Ya ngono apa ora? Inggih Buku. Sing tak dawuhi minangka pujanggane mung kowe Anggara Parna. Kowe biyen aranmu Jimpilawuk ya Jimpilwuk. Arane gedhe labuh labetmu.
kowe tak paringi tetenger Anggara Parna dadi abdiku karku kowe iki tak kon pinter nganti kowe ora ngerti marang dawuh ulun karepmu iki kepriye ingkang paduka dawuhaken kados pundi Permadi ana ngendi Nuwun pangapunten Raden Permadi kula pikut sing ngakon mikut sapa ora karepmu iki piye pusaka Jalasutra Tampang Kencana kembiyen tak paringake ngampil karo kowe minangka kanggo tetamenging dirimu yen eneng apa-apa sing sajak mutawatiri kuwi kena mbonggo gegaman lah kok malah mbok tamakake Permadi lali karo dawuh ulun aduh bukulun Jagung pangaksama paduka bukulun inggih nggih sinten tiyangipun sampun pinten taun laminipun engga sepriki dados upami kula menika mawi kesupen nggih wonten leresipun ta kula nyuwun pangapunten kula ngrumaosi kalpatan kula Anggara Parna wonten dawuh iki wis temeka kala mangsane Ngendra Prasta bakal tinarbuka mula tak paringi tetenger Ngendra Parahasta kuwi sing yasa jeneng ulun tak perintahke para Gandharwa tak kon nunggu ning mung nunggu ora ndarbeni ora majibi inggih kula sampun ngertos Bu Kulun ayo Permadi riten mrene karo pusakaku 3 gawanen pisan turu Kulun wong wilahing mangacamana sidam sekaring bawana langgeng Permadi yo banget panarmu ulun dene kita ngaturake pakabekti budya pangesta ulun tampanana ya nggih bagus kapundi pareng pangestu paduka Kulun saengga jimat paripe Permadi wonten dawuh Kulun ikan pandadaraning para Pandhawa lah ya iki nek kene iki ana tetembungan jer Basuki mawa biya kelakone Panjangka kudu mawa pangurbanan. Lah jeneng sira sakadang kaya wis kuat nampani pandadaraning dewa. Pancen madyaning alas Wanamarta iki ana wujuding kraton kang sinebut Ngendra Prasta kuwi sing yasa jeneng ulun. Sing gawe aku mekaten Kulun iya nggih dina iki rineksa sagunging para Gandharwa kuwi mung ngreksa ora ndarbeni dina iki Ngendra Prasta tak pasrahke marang Pandhawa jalaran ya mung para Pandhawa sing gelem nindakake darmaning kasatriyan tegese wani ngetohake jiwa raga nggone golek kamukten ora kanggo pribadine dhewe nanging kanggo pribadine para kawula dasih kawula nuwun inggih Bu Kulun Anggara Parna wonten dawuh Bu Kulun kene gaman 3 kuwi aturna
Rama kaki padha dipuniring pituture ngong sira uga satriya arane kudu anteng jatnika ing budi ruru sarta wasis Permadi wonten dawuh Pukulun nah sumurupa nggih pusaka telu iki ingkang wujud sela utawa watu iki aran watu timpuru ya sela timpuru sapa sing kena kemayaning Gandharwa upamane lumpuh tanpa daya usapana nganggo watu timpur iki bakal bisa waluya temah jati temah mulya inggih Pukulun ana cupu jerone iki ana wujuding lenga kang sinebut lenga pranawa iki yen to mbok sipatake ana netra kuwi bakal weruh wujuding Gandharwa ingkang wujud sada saler iki aran Oyot Bayura iki mbok sabetake marang Gandharwa iki bakal ilang tanpa lari inggih Pukulun iki tak paringake kelawan jeneng sira Ngger Permadi nanging tiwanti dawuh ulun Permadi iki pusaka iki mujudake piranti kanggo srana nggonmu nindakake jejibahan kabeh kuwi kalah karo adiling kodrat tegese arpa kuwi sugih jaya jikawijayan sugih pusaka yen to adiling kodrat pestimu wis nekani gaman iki lan ngelmu mau ora ning dayane apa-apa kalah kawan pangwasaning Gusti inggih Pukulun Anggara Parna wonten dawuh Pukulun dina iki Permadi piyantunen lan kowe kudu bisa ngelingake kabeh para Gandharwa aja nganti Gandharwa milik gendong lali sing dudu sak mesthine inggih kula istahaken dawuh paduka Pukulun monggo Raden kula dherekaken becik besok amendemo parit parit kang prayitna Vyasaranta wenging Dwarawati tinumpesen panikwa Pandhawa wah jlamprong Permadi malah kowe duwe pusaka sing ampuh ketitik bisa marasake karo aku Dukang Maji Mas Semban kula kang pasinjawe saking keparinging Bathara kula nampi pusaka paringaning Jawata wah yen pancen ngono sayu ora susah dadak tidha wis pulih jiwa ragaku
dirampungi pisan dina iki. Mangke rumiyin Kang Mas sampun daya-daya. Dawuh pangandikanipun Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Dinten menika kedah kinantenan kawicaksanan darasan katresnan. Wah, mengkono inggih Kang Mas. Ya wis, aku pantut piye karepmu? Arsa madangi jagat tuk mungup paneng sak pucak embukir marbat batang sumirat keneng soroting surya megaan gunung-gunung ingkang prapta. Wah, Kakang Yudhistira ya. Ana wigati apa semengko pengawak Bajra Siade Prapta. Kakang Yudhistira kok enak kapenak. Sisip sembiri luput katuranggane Ngendra Prasta ketekan Karaman. Duh Yayi. Sira matur kalamuntana Karaman. Sapa sing dadi Karaman? Sing dadi Karaman ora liya para Pandhawa. Para Pandhawa wis ngruduk tekan negara Ngendra Prasta. Kedrawasan aku karo kowe. Danduncana ana wigati apa? Lawan kowe Yayi Suparta wonten dawuh. Nang kula lan Sadewa wonten dawuh Kaka Prabu, wonten dawuh Kaka Prabu. Yayi aja banget anggonira kesengsem gondheli kamukten Ngendra Prasta eling yodi. Pun Kakang Dalasan Siadi iki mau mung kajibah ngreksa dawuh pangandikane Pukulun Sang Hyang Bathara Indra ingkang asta keprabon Negara Ngendra Prasta ing nguni. Yasane Pukulun Sang Bathara Indra pun Kakang lawan Siadi mung sadrema nunggu aja nganti ana angkara murka sing milik gendong lali. Iya. Lah
yen to pancen Pandhawa dina iki wis praptana negara Ngendraprastha mlebu ngalas Wanamarta iki mbok menawa satriya anyar katon kang minangka dadi utusane ngadil yaiku Yayi satriya ingkang menang bakal ngayomi marang Sagung Dumadi aja dianggep mungsuh Yayi tokake ya panjenengane kuwi satriya tama ingkang bakal bisa nentremake jagat raya iki Dimas.